mesti pagelaran puniki seni godhog kepang asli Bojonegoro turung kemudo utama ingkang nami mijet saking dusun Belaturi Tambarejo iku kecamatane kang dipimpin dening Bapak Suryanto Mukti Pinayungan mriyang moho aku ler ing sami kala saya saming rembaka.
Lamlewangan ne wong ayo, tansah hormat ne, sang kepeng ne,
mong kang ni mas katres nangku tetesane rapi sotinoko jendek lan prasetyamu katur bagi jiwa lan rogoku. Kabudayan Jawa.